Kejadiannya itu ning Jogja, kota Jogja, tepatnya di perapatan. Nah, temanku sing namanya Pintu namanya Pintu. Wong iseng banget. Bar mubeng-mubeng ya jam-jam telunan sore gitu. Ning daerah Gading Kidul ketemu cewek. Kuwi baru saja udan terus ngono kae terus anu terang to. Dadi sisa-sisane udan saya ketok ae. Iseng ana cewek langsung disamperin. Mbak, mana Mbak? Bonceng yuk Mbak. Mbak meneng wae mengangguk. Ah, Pintu langsung boncengke. Cewek mau. Mana Mbak? Selatan Mas. Neng kelingan, dia ngerti si cewek orang gue helm, dia putar balik si Pintu itu. Berpikir untuk cari helm, pinjaman helm di perapatan Gading. Ya, dia pinjam tempat dikasihkan si ceweknya. Muter. Kok yo lewati di nganu sepanjang kota Jogja lewati. Sampai di satu jalan yang lorong yang panjang bangetnya itu. Terus Mas turun. Pintu bingung. Terus malam bengi Mbak sing dibonceng ora gitu. Baleni neh Pintu madhep mburi. Pintu gerbangnya wis tertutup. Spontan Pintu langsung bengok. Tolong. Warga setempat do takon. Loh, ngapa Mas? Nanti padahal omahku mau sepi, mau ana wong terus berikutnya pintu iso ketutup terus saka ngendi pintu iso mlebu. Karo warga dibuka dijongkel terus Pintu pamitan bali. Untuk meyakinkan meneh Pintu penasarane Pintu bali ning perapatan. Gading mau ning angkringan mau. Takon karo kanca-kanca karo bakul angkring. Aku mau nyelah helm ki aku dhewe apa karo sapa ya? Aku mau dhewe kok. Yo. Ceritane yang ngono kuwi. Sedulur. Urung suwe iki aku dijak koncoku ning Purworejo. Dek jasa angkut entuk job ngangkut barang-barang. Terus aku ngancani ya. Tak kancani, mangkate tengah wengi bar surup emang berangkatnya bar surupan itu. Berjalan ndelalah tekan sak kulone Sentulu. Yo rame kondisine yo rame lalune rame ngono. Lah kok aku konsentrasi tertuju ana cewek ning pinggir dalan. Kademen ngono kae nang kaget ada. Karo supir tak kode. Ngiwa Mas. Ana apa? Ngarepan ana cewek. Yes. Mbak, nurut po ngono. Mbak mangangguk. Aku medhuk tak bukake lawang, Mbak ning tengah. Sepanjang perjalanan kuwi Mbak munding kluk meneng ngono wae. Yo karena mergo baru udan mau, sajake kademen saya ketok rok-roke kaos-kaos sing dienggo isih dodol. Nyoba tak jawil-jawil meneng wae. Koncoku ya gagah-gagap ngono. Iya, meneng wae paling mung nyingkar-nyingkar iki. Mergo kademen aku nyoba.
jaketku apa Mbak dinggo Mbak Mandu. Mbak, nak entuk kenalan jenengmu sapa Mbak? Wati. Wati. Omahmu ya kae mau pertelon kae mau, engko ngidul sithik omah cat ijo. Kono ki omahku Mas. Ya wis. Apa mergo terus perjalanan aneh mergo koncoku terlalu kasar isengane Mbak mau njaluk midhu. Ya wis, aku rasa maksa. Tak edoke yang midhu. Mbak sesuk aku mampir ya, Mbak. Ya. Wis, sambung. Rambuh sing ngiduk-ngidukke barang pindahan. Bali. Ngetan meneh to ning menuju Jogja. Diling-eling tekan pertelon minggu tengen. Minggu tengen ketemu omahe. Nun keluargane ning omah lengkap. Napa leres mriki daleme Mbak Wati? Sak keluarga ora ono sing jawab mlongo ndelok aku. Blas ora ono sing jawab. Mung ana cah cilik loro ndenguk malah nangis ora karuan kae. Karo ana wong lanang sing rada tuwa ya umur-umur 40 tahun mung ndingkluk mbrebes mili. Mbane, Mas. Goleki Wati iki ana apa, Mas? Ngeten Bu, padalu niku nunut kula. Nggo mobil nika ngono. Mas. Wati anakku iki wis ora ana. Iki tiba seminggune, 7 dinane. Aku karo kancaku mau wis ora percaya. Wah, mboten pitados, Bu, Pak. Kula mboten pitados nak mate. Nak ora percaya, yo ning sareane. Aku sak koncoku karo keluargane mlaku mergone cedhak to antara sarean karo mae aku mlaku. Tekan kono jaket membengi sing tak silehke iki nglumbruk ning mejane. Apa ora ngeri kuwi? Jelas, sedulur, iki cerita lawas. Dalam artian lawas itu cerita bertahun-tahun yang lalu. Kondisi transportasi masih kereta kuda. Andong. Andong kuwi ana sing biasane jatah esuk, ana sing jatah bengi. Ketika jatah bengi paling ora baline ya jam 12. Bali menuju satu desa ngono to. Ditumpangi ibu-ibu. Pak, sami-sami ngidul nderek nggih. Nggih, Bu. Pak. Dan perjalanan si Pak supire nakok-nakone segala satune, si ibuke cuma jawab, "Nggih. Nggih terus." Tekan kali, terkenalnya Kali Torong. Ya terkenal angker banget. Ibuke njawil bapake kusir. Bapake kusir ora werani noleh. Pak, kula medhuk mriki, Pak. Tenan, bapake rawani noleh. Terus ibuke njawil karo ngulungke duite. Duite mau digegem langsung andonge mlaku meneh. Krungu ibune wis minduk. Ora suwene manu duit sing digegem mau dadi tikus. Kiwa tengene kono kan sawah. Langsung tikus mau diunsalke ning sawahe. Disipatke. Ora ngerti.
beritane esuk iki mau sawah wis entek dipangan tikus. Dadi sawah sing kudune dipanen dina iki mau gundul dipangan tikus. Ngeri nanti sedulur. Sedulur, aku isih kelingan. Ceritane iki ning bulan Agustus. Mergone apa? Nah, aku kelinganku persiapan gawe gapura. Waktu kuwi aku isih tercatat sebagai siswa teater jurusan teater neng Konri, konservatori tari. Nah, saiki SMK 1 Kasian Bantul. Dulu Konri. Mergo aku kos ning kiwa tengene kono, aku ikut berpartisipasi gotong royong. Bengi-bengi, mergone nak awan akeh sing do kerja to wargane bengi-bengi kerja bakti gawe gapura. Apa regol nak istilahnya, regol apa gapura. Do gayeng wong rame-rame ngono kae. Gauk ning pabrik Madukisma muni. Nguk, nguk, nguk. Paling ora kuwi tandane jam 10 kurang seprapat. Terus sedelok meneh muni neh. Nguk, nguk, nguk. Kuwi tepat jam 10. Sasanane ra kok saiki kondisine indah, isih sepi, isih melenggang ngono kae. Lah, aku iki ngguyoni. Wah, ngene iki nek ana bakul gedhek lewat ya. Kan ya ora mungkin ta. Nek bakul gedhek kok diiderkan ya ora mungkin ta. Sepuntat. RT-ne nyole nak arep tuku gudeg ditung wargane ana pira ditung tak hitung dikek denyo tokoke kabeh ana pira enten sekitar wong 20-an ora sekitar tepatnya ana pira nggih 20 kados ora kadose tepate pira nggih 20 niku wau wis kono. Aku langsung nyandak nyilih sepedane salah satu warga. Lek ngambil sepedane nggih. Ya kono. Aku melinggang karo sepedane. Arah ngalor. Pikirku ning lor perapatan Taman Sari, golek gudhege ning kono. Wis kono. Bukisan kae rung ana bangjone. Perapatan Bukisan rung ana bangjone. Isa sepi kondisine. Saya melenggang banget tak baleni meneh. Ngepit onto pit onto. Nenggok nengen ning perapatan Patanglan nenggok nengen. Kon ora wong wedok, ora wong meneh tapi budhe-budhe wedok. Aku tak mat-matke. Arep le. Nggih, Dik. Mbok tak bonceng. Aku mandeg. Mak jeglik ngono ki wis. Meneng bae aku meneng kon ya meneng. Kudune nek ning perapatan Taman Sari kan garek ngetan terus ngiwa wis tekan. Lah kok rumahku mak jeblek mau ki budi membonceng blas. Aku kayak di antara sadar dan tidak sadar iki wis liwat ngendi-ngendi ngono ae. Dalane ana sing wong kiwa tengene mung wit ringen kabeh atur ringen. Terus ana beteng-beteng, ngendi-ngendi mung beteng kabeh. Terus sempat juga si Budiman, "Le, mbok sabukmu iki kok copot le meden-medeni." Lah, akan mergo sesuk arep main teater to ning panggunge sing rencana cedhak gapurane mau. Nah,
istilahnya kan pakaiane kostume mau tak nggo gawe-gawean awal-awale bermain teater kan ngerti dhewe ta jenengan. Ya kros aku mak tak gake ngono. Aku meneh rumasanku aduh banget. Aku pikir-pikir yo sadar. Aku sadar nak perapatan Taman Sari wis ngarepe ngiwo. Nang rumah saku kok bisa aduh banget ya. Yo tur aku ora kabotan untuk boncengi Bude mau. Bandang. Aku iki kaya jeglongan ngambah ril. Kaget aku ada suara gajah. Wah, wah, wah. Suara kewan-kewan sing pateng brengok kaya. Bingung. Kok wis padang. Aku ndak kiwa tengene. Aku wis mende ning watu sing gedhe. Ora ngerti yo. Jebule aku wis ning gone ngisore kretek sing sak lore Gembira Loka. Duh, teratap ning wis esuk wis cah-cah wong do sekolah, do kantor ketok ning dhuwur pating siliwer ngono nganggo sepeda. Kaget ngono kae. Aku terus njaluk tulung, bengak-bengok njaluk tulung. Wah, gawe layatan wong akeh medhok ngono kae, ngasih polisi barang wis teko. Barine aku diterke mobil patroli polisi. Sedulur, iki buktine aku bar mangkat saka Kopeng ki. Mbak Gendon, nanti malam temenin belanja bunga di Kopeng ya. Iki koncoku jenenge Bebe Heri. Bebe itu dudu babi, Bebe iki Bang Brewo. Sing jenenge Heri kuwi mau. Woe gedhe gagah dhuwur brewokan. Dadi warga atau tangga teparo akeh sing ngundangi Bebe Heri. Bang Brewo. Wonge gondrong sangar ngono. Usahane apa? Merangkai bunga. Jasa merangkai bunga. Enak blonjo nak ra ning Kopeng ning Bandungan Semarang ya kuwi. Lah ndelalah ngejak aku kon ngancani. Wis. Jam yang telah ditentukan wis ta Kang Senan aku karo si Bibi Heri mau. Janji dhek arep ngambil aku. Bareng isak kae teko. Aku nyegat ning dalan mergo omahku ge mlebu mobil kangelan. Lono ketemu ning mobil ana kancane siji dadi telu karo aku. Kancane jan gendit banget ngono kae. Ana 100 kilonan ono bobote. Aku malah miduk. Mbah, jenengan sing teng anu mawon, tengah mawon. Batin niku ya ora apa-apa malane. Anget ta. Mulai mangkat kae. Aku krungu. Bibir bismillahirrahmanirrahim. Biasa ning perjalanan do guyon-guyon biasa ngono-ngono kae. Menuju Magelang. Terus nengen ngelewati Kali Angkrik. Lah, pas tekan daerah kono mendung udan mulai kaya disuntake ngono kae. Mak bres. Bres banget anu. Perjalanan menuju Kopeng ki mau ning daerah pegunungan to kiwa tengene isih wit-witan isih nggone isih pinu isih idung banget perjalanan ngono terus sesuk anu ki udan mulai wis reda ngono kae ning sisa-sisane udan mau isih ketok karo kaya semu-semu kabut-kabut ae
Si BBR nggunakake lampu adoh, ngedhim-ngedhim adoh terus ngono. Nanti yo ning sebelah kiwa iki ana wong lanang mlaku mandeg. Wonge nggo topi didhuke ngono ki. Topi ra ketok werupane apa ora ketok, topine dhuke ngono wae. Nganggo tas rangsel. Jaketan semu-semu ireng ngono, warna-warna gelap ngono ya. Aku terus mandeg ngene iki tangane ngawi-ngawi. Si bebek sempat ngedeng kelamu biak. Terus kesane ketoke si bapak-bapak mau ki kepengin kaya nunut. Ndelah rada kebablasan no. Wis rada istilahnya ngliwati bapake mau ning mergo kami berniat untuk bantu untuk nolong mandek terus mundur alon-alon. Akar evaluasi masalah kan bendong kok ngan sedulur ceritane iki mamu nganggo mobil bukaan. Terus minggu ning mburi gitu. Wonge saka samping kiwa mulai munggah gledek lingguh mojokan. Udane wis rada terang ya. Terang ngono wis dulur. Dhek lingguh ning sebelah tengen ngono karo bojokan samping. Anteng dipluk ae. Guys maku gitu. Sepanjang perjalanan mau aku sak wong telu mau ora blas ora nyalip mobil apa motor ngarepe. Ning sekolahan arah yo akeh banget lho. Aku ono. Sedulur. Aku iki arep cerita karo koncoku tentang sesuatu ngono iki. Aku bingung. Mungkin nak mencolot masih ora mungkin. Perjalanan ini terbuang atau mobil. Kancaku sing gendut mau ya memang iku. Mbah. Wonge kok ora ono, Mbah.